Ceritane iki tidak ngerubuhne kates. Kates sak tower dure. Iki karet anune kuwi, Pak. Selange apa? Taline iki. Lapui kita ke itu adu ireng lho ya. Tadi ngetak kayak kayu ini. Orang juga tuh wan cangkung wan peteng. Enggak, apa kecil kan gitu loh. Itu enggak tuh. Tarik kan.
Lah. Anu nah. Itu di sana. Itu di ugahin lah ya di sana. Semono. Lah itu pikir letakno kuwi. Kowe yo akeh. Ini. Terus men. Itu tak. Jajale. Ora iki. Ini jadi kasih keteno apa anu. Jajale ngono. Ngono iki keteno. Awang kono ngene. Lha. Buri awakmu di buri kae lho. Wah. Oh. Ondo apa? Tuh, Margaret. Sorry. Benar. Nah. Ini kurang mana satu. Masuk doyong mana? Ini lah. Ini. Kita sih tak ada. Orang.
long kok. Nói thì bỏ long ra quá. Tuh kan kayak sarupuh ngono. Ya kudu ya. Enggak udah ngomong. Dekati udah mulai ini suwi men. Iya. Lha pangkahan. Kacang kan. Tak delok. Doyan apa? Ini sabun ya naik. Iya yo. Ditali. Ditali ngene ya. Iya. Ya apa ge ngetok? Ya ketokan cupun ari teh ngono. Tak cenenge. Telek ngono kan. Coba tanah cek. Nih. Iya, jangan dulu lepas semua. Oh, sisirnya jauh kan ana wong liwat ya sirkelan kok menawa. Kawanganmu kuwi ireng kok nang kawas. Ya, iki didur-dur.
Golek landak liye. Ya landak yo. Ngono yen di roh. Bangun ini. Ketak kok penake ra mau ditene sak roh ini talek le wong inget kok nyau enak banget bahan terbanyak dulu sudah ditarik anu lha kuwi kalau ora ditarik wonge ora ditarik ya ngono nek dhewe ya melang terus gleset yang